Qolal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'a ikhdadin ta'aluke nyang watajibu wajib iddah 4 bulan 10 hari itu ma'a ikhdadin sertane ngusut. Ngusut itu bahasa Jawa, memakai pakaian harian, gak dandan. Lek wong Jawa ngerti, ngajak kancane, ayo lunga, iya wis ayo budal. Lho kok ngusut ngono awakmu? Ngusut itu maksudnya kelambian elek, sarungan elek. Yakni ngersakaken sapa kiai musannif yajibu wajib apa al ikhdadu ngusut alaiha ing atase al mutawaffa anha zaujah sing ditinggal mati sing lanang wajib ngusut selama iddah. Aidon kelawan maneh bi ayyi sifatin kelawan endi sifat kanat ono kanat tinemu apa sifat kanat tam bi ayyi sifatin kelawan dindi sifat kanat kang tinemu apa sifat lil khabari krana hadis al muttafaqi kang den sepakati apa alaihi ngatasé khabar. Dasare hadis sing ini dawuhe Kanjeng Nabi la yakhillu ora halal limraatin kaduwe wong wadon tu'minu kang iman sapa imro'ah billahi ing Allah wal yaumil akhiri lan dina akhirat apa ayu khiddah yen to ngusut sapa imro'ah ala mayyitin ing atase mayyit fauqa salasin ing dalem lebih 3 dina. Bagi keluarga yang ditinggal mati ndak boleh berkabung, duduk bergabung. Berkabung itu kan keadaan susah, ndak boleh melebihi 3 hari. Illa
ala zaujin angin ing atase bojo lanang arba'ata asyhurin ing petak papat pira-pira wulan wa asron lan 10 dina fa innahu moko sak temene kelakuan iku yakhillu halalaha laha kaduwe imro'ah opo al-ikhdadu musud alaihi ngatasi zaud sing mati hadhil muddata ing dalem iki lamangsa ayajibu tegese wajib opo ikhdad li annama krana sak temene barang jaza kang wenang apa ma ba'dam tinaihi ing dalem sause den cegahe ma iku wajibun wajib tengerono lek on mari perintah larangan kok ana oleh iku maknane wajib usul fikih qawaidul fikih walil ijma'i dasari yang pertama ada hadis tadi itu yang kedua walil ijma'i dasari lan krono sepakate ulama ala iradati ing atase ngarepaken wujud ilama angin barang khukiya kang den critakaken apa ma anil Hasanil Basri saking Imam Hasan Al Basri wa dzikrul imani utawi nyebut iman no hadis man iku lil ghalibi krana kapra Kanjeng Nabi titik nyebut iman sapa ni wong iman yang Allah lan dina akhir fal yukrim dhaifahu hormatono tamuni sapa-sapa sing iman yang Allah lan dina akhir kudu sakno nyang wong liya kaya awake dhewe sapa-sapa iman yang Allah lan dina akhir lah iku ghalibe Kanjeng Nabi lek dawuh Auli annahu krana sak temene iman iku ab'atsu luweh nangeaken lebih mendorong alal imtisali ing atase gawe conto wa illa lan lamun ora zikrul iman lek gak zikrul iman faman utawi sapane wong laha kang iku tetep kaduwe man wong wedok faman utawi sapane wong wadon laha kang iku tetep kaduwe man amanun utawi aman khobare iku yalzam wajib ha ing man apa zalika mengkono ihdat aidon kelawan maneh wa yalzamu lan wajib al waliyah maf'ul ing wali apa amru mauliyatihi ya tasdid merentah ing wadon kang den walenine wali bihi kelawan ihda. Saya ulang sedikit cek nyambung.
barang siapa ada seorang istri yang suaminya wafat, maka istri tersebut wajib iddah. Iddahe wong ditinggal mati ku mek loro tok. Lek meteng ya sampai nglairno, lek gak meteng 4 bulan 10 hari. Ndak usah katik suci-sucian lek wong ditinggal mati. Siji wong lek dipegat. Lek dipegat iddahe macem telu. Ini mengulang saja biar ingat. Ditinggal mati sing lanang iddahe macem telu. Lek siji lek meteng ya sampai ngelairno. Lek sik khet telung sucian. Nomor telu lek gak khet telung wulan. Gak khet iku maksude arek sik cilik utawa wis luas menopause wis tuwek gak khet ya telung wulan lek dipegat. Tapi lek ditinggal mati iddahnya hanya 2 macam. Lek meteng ngantek nglairno, lek gak meteng 4 bulan 10 hari. Loh, kemarin ada keterangan ngene. Masih gak tahu diwatik, ngono ya kudu iddah. Siji karo pegatan ngene, rungono. Ana wong kawin nikah Zaid bi Hindun, oleh seminggu pegatan, durung ditik-otik blas. Ya pegatan, ndak ono iddahe wong durung ditik-otik, lek dipegat. Paham? Tapi lek ditinggal mati, masih gak ditik-otik tetep iddah 4 bulan 10 hari. Bedanya di sini. Kemarin sudah saya terangkan. Zaid kawin Hindun. Umpama ono esuk qabil tu nikahaha, bengi kate kumpul turu. Duwe penyakit jantung Zaid. Ngombe helbe kaken. Umpama. Paham ya? Durung nganti kumpul geblak mati. Berarti kan Hindun gak diapa-apano, gak tahu dijima. Tetep wajib iddah 4 bulan 10 hari. Terus kemarin ada keterangan juga, lek wis nglakoni iddah telung sucian tengah-tengah kok sing lanang mati tepak iddah wajib 4 bulan 10 hari. Kemarin sudah. Ngene kasusé, rungono. Zaid nikah karo Hindun. Paham? Saulan tos tahun ya wis kumpul balak-balik. Dipegat Hindun mbek Zaid. Syukur pegate gak bain, talake siji utawa loro. Lek wis talak berarti Hindun wajib iddah 3 sucian. Paham? Oleh rong sucian mati Zaid, wajib Hindun pindah iddahnya 4 bulan 10 hari. Karena iddahnya masih roj'i. Lek nganti entek ya, oleh 5 wulan setengah tahun entek iddahe wis, ya wis. Masih Zaid mati wis entek iddahe. Tapi lek tengah-tengah iddah kok Zaid mati, masih duduk bojone wisan, tapi kan si iddah roj'i. Maka Hindun harus beralih 4 bulan 10 hari. Ini aja padahal wis oleh rong sucian wis.
Padahal wis oleh ngene iki coba. Wingi moro leren awak muru. Jadi saya ulangi, lek ana wong dipegat sik khet yo gawe telung sucian. Oleh rong sucian mati sing lanang. Harus pindah 4 bulan 10 hari. Ini ngulangi. Wis. Tadi yang saya baca. Selama 4 bulan 10 hari. Selama iddah ya. Istri yang ditinggal mati oleh suaminya ini wajib ikhdat. Ikhdat iku ngusut. Ngusut iku kok diburi rek. Loro isine. Delok aku iki. Sing diarani ikhdat iku loro. Siji wajib mulazamatul bait, tidak keluar rumah kecuali ada keperluan. Yang kedua tidak berhias. Wis loro tok iku iddah. Dadi sapa-sapa wong iddah sing lanang mati petang wulan 10 dina, selama petang wulan 10 dina dhek wajib mulazamatul bait gak metu teko omah kecuali duduk darurat hajat suntik loro warang padahal iddah yo metu nyang dokter gak apa paham utawa ndak ono sing dipangan. Lek gak nyambut gawe nyang pabrik, sing lanang mati, ya metu nyang pabrik, tapi setelah kerja ya harus di rumah lagi. Ditinggal mati sing lanang, lek gak ngamek buru matun mangan apa? Wong beras nyelawat wis entek. Paham? Ya wis, metu wae ngamek buru matun, tapi mari matun endang balik. Lek jaman biyen nang Arab gak matun rek kon ndak ono sawah. Iya lek kene nandur jagung cukul jagung. Mekah nandur jagung cukul marning. Gak ono matun iku ono. Apa nyambut gawe wong wedok iku biasa. Nenun mintal. Nenune dik tanggoe, ya metu yang me tanggoe nenun. Tapi mari nenun balik maneh. Iku jenenge mulazamatul bait 1. Yang kedua tidak berzina, duduk zina, zina, tidak apa berhias. Nanti di belakang. Lek loro iki dilanggar, ono haram. Tapi haram ngono tok. Sing mutlak gak oleh dilanggar selama iddah iku ndak oleh nikah maneh, ndak sah. Ndak sah, zina. Pernah kan saya ceritakan di pukul pinggir embung gede, sing lanang mati oleh saulan lagi zina, ndak sah. Nah, tadi lek disimpulkan iddah iku isine 3. Yang pertama tidak boleh menikah, mutlak. Gak ono darurat-daruratan, gak ono hajat-hajatan. Ndak boleh menikah. Yang kedua, ndak boleh keluar rumah, mulazamatul bait. Yang ketiga, ndak boleh zina. 3 wis kudu dilakoni selama iddah. Tapi 3 iki, ngono delon. 3 iki sing nemen wajibe iku ndak oleh nikah. Lek masalah metu omah, gawe perhiasan, iki lek dilanggar dosa ngono tok. Ono kadang sing lanang mati soalnya 3 dino. Waduh nyang pasar bengese sampe nyang jangkute. Haram. Paham ya? Gawe klambi nyorak haram. Gawe parfum menarik perhatian orang lain haram. Gawe klambi sing apik haram. Metu teko omah haram kecuali semua itu ada hajat. Haram ngono tok tapi lek masalah gak oleh nikah ini ndak bisa ditawar. Haram apa ndak sah. Ndak sah namanya ndak sah ya berzina berarti
naudzubillah. Wis tengeron. Iku sing diarani ihdad, iku sing diarani ngusut. Sing gak oleh ku rek sing haram ngene lho contone. Mosok perlu wong sing lanang mati. Budal yang pengajian rutin niku sing haram. Masih gak ngaji mosok popo Tapi lek masalah ngamek buru mantun ndak ono sing dipangan niku ndak popo. Tapi lek yang pengajian rutin ya ojo metu wong iddah. Gak ono gaene wong sing dikongkonono nyang pasar blonjo. Anake ono. Ora apa awake dhewe metu ceng tecengan nyang pasar lho iku sing haram. Tapi lek metu ono perlu suntik, ya, nyambut gawe iku sik gak apa-apa. Wis tambihun wallahu a'lam bissawab. Allahumma sholli wa sallim